Yo, diaturake nduk salam pamit. Iya. Putra Raja. Cerah dijaluki berkahane sapa ki, Nduk? Sabda ya, kadang nyangkut, kadang ora. Wong gantungan baju kae, Nduk. Kadang ya sok nyangkut, kadang ya sok ora. Iki lap perdana Putra Nada. Mudah-mudahan kok audione juga ditambahin. Amin. Nggih, Pak Jumadi, Ibu Hani,
mengke audione didandani gen kajenge sos. Cocok? Cocok. Lah ya, yuk wis pokoke iki dunekke sak uni-unine dinikmati kabeh, Nduk. Yuk, masukin ya. Oh, Pak Dar monggo to. Pak ajak keliling masuk aja Pripun, mlayu Pak? ya. Ayo. Monggo Pak, mboten sae-sen. Pokoke koncone diceluki kabeh Pak Nggih. Wit. Ayo. Iki nggih tesih suasana riyo nggih Suasana Sugiryadi. tesih Nggih, mohon minal maaf lahir aijin batin. bal Pak izin pokoke. Nggih. Aja semalang aku sintrasa Putra
Iki hae yo. siapa? Saling Suka. seno bodo-bodo dek. Mas. Hae Mas. Hae Mas. Iki sing kagungan Sukabumi to? Hah? Sing di Bogor. Sana. Bogor apa Sukabumi? Bogor. Oh, mereka mawon. Oke. Wis. Ijen, Mbak. Ini Mas, wani Oke. dhewe dek. Mbak Monggo, Sumonggo. Ora usah dijolke Mas. Ora nak susuke. Sembah nuwun. Oke. Lagi MC-ne piye Ya, iki? MC-ne? MC-ne, Pak. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Aja semalang Sakok lurus. Mbak Sum giliran deh. Itu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu pemujaku. Ati susah mung pengin ketemu. Mbak Sum yo, Mbak Sum yo. Ayo Mbak. Ayo Sukabumi bergoyang yo. Iki wes. Ayo. Kita hati-hati. Rasa kangen ora bisa mari, amung sira kang bisa nambani. Pak, pundi meleh? Mas Harjo, Mas Harjo. tambah bensin Mas. Aja gadah Pertamina, pundi? Ya, niki ingkang kagungan kebon bunga. Bensinnya cios naik mboten, Wes, Mas. sing duwe aglonema, Nduk. Ayo. Niki pertama sido naik apa ora iki? Sembah nuwun, Pak. Pak era melu-melu. Sing kagungan Fortuner kalian apa, Pak? Pajero. Innova. Pajero. Sing ngalangi jalan tolong dikondisikan dulu nggih, Pak. Mboten sah anu Pak, sungkan-sungkan, monggo. Fortuner kalian Innova, tolong digeser dulu. Oh alah, Nggih. iki bosku iki Jan. Yuk, sing kagungan Fortuner kali Innova tolong digeser sik nggih Pak nggih daripada mengke tubrukan. Nggih, pundi Ambung-ambungan meneh, Pak? lecet Pundi kecil meneh? nggih. Pundi? Matur suwun. Sugeng rawuh Pak Rajiman nggih. Nggih Pak Rajiman. Iku Pundi, dadi Pak? pripun sami sehat. Niki sing Salim kagungan sehat, pundi Pak salim Wit? sehat. Sing kagungan pundi Pak Wit? Ingkang kagungan Jakarta. Jakarta. Monggo lenggah mriki, Mbak. Oke, deh Pak, Pak. Lanjut. Aja semalang wong. Sing kagungan Mbak Monika. Bose Mundi Rahayu monggo. Ayo. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Oke. Monggo Bapak. Yuk, ayo Nduk Eka. Di Batiri, ayo. Agung monggo.
belajar iki. Mbok yo eleng saya suwe saya muda yuswa ojo citra wong citra karena mai gelo yo Mas Daisuki
kutha Jakarta Nggih, Pusat. jeng gadah bawang. Jeng gadah bawang. Bawang goreng. Juragane bawang goreng. Nggih, juragan Nggih. bawang. Ibu, selamat siang. Jabodetabek. Nggih. Bapak Ibu ki wong iki lomo-lomo kabeh, Nduk. Mugi berkah nggih Bu nggih. Nggih. Nggih, berkah, panjang umur, sehat selalu, Niki lancar. mboten Amin. anu melih, Pak. Pundutane lagu napa melih? Gelo. Oh nggih. Bar niki langsung garap gelo nggih, Mas nggih. Gila, Mas. Nggih. Yuk, entekke yo. Ya, Mas. Tak suwun marang sliramu. Rajiman, Nggih. Ya iki Bos tokoh bawang. di balik layar. Oh, nggih. Ibu, melu joget ya, Bu? Nggih, menika putra wayah dipun ajak nggih, Pak nggih. Alhamdulillah. Kaya ngene lelakonku.
Durung Pak enek Muji. jor. Ngopo? Ya ora Pak ketung. Muji. Ora ketung syarat ki ya Nah. disarati sik. Alah. Lah cuma apa? Alah pecah. Alah suwek. dah. Oh nadyan pecah ku ya duit Iya. lho, Nduk. Nak ra nganggo kuwi Mas, bocorene, Mas. 100.000 ora pas. Ayo, Mas. Tokno. Pundi. Ayo. Wis iki wis pisanku aja. Oke, Mas. Dolan. Tokno. Wis pisan Tokno. wis. Sembah nuwun. Bareng sampun Mas Parjo. Ayo. Diparani kaya Sing receh yo ora apa-apa, Pak. Bu. Monggo, Bu, sinten? mboten pengen ta, Bu? Nyanyi mriki, Bu? Bareng sampai